Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa, pepanggihan malih kalian Putri Mulyanti wonten pasinaon basa Jawi. Para siswa, pripun pawartosipun? Mugi-mugi tansah rahayu wilujeng nir ing sambikala. Dinten menika kita membahas unsur basa, swara jejeg lan swara miring. Teks tanggapan deskriptif kagem kelas 7 semester ganjil. Ancas pasinaon utawi tujuan pasinaon inggih menika supados para siswa bisa mengidentifikasi, memahami, lan menganalisis struktur basa wonten sajroning teks tanggapan deskriptif. Para siswa, wonten pasinaon saderengipun kita sampun ngrembak babagan struktur teks tanggapan deskriptif. Menapa kemawon struktur teks tanggapan deskriptif? Setunggal, identifikasi, kalih klasifikasi bagian, 3 deskripsi bagian. Lajeng minggu kala wingi para siswa ugi sampun gladen. Salah setunggalé gladen ingkang dirampungaken dening para siswa inggih menika nulis teks tanggapan deskriptif adhedhasar gambar. Nah, teks virus corona niki mujudaken tuladhane teks tanggapan deskriptif ingkang ditulis adhedhasar struktur teks tanggapan deskriptif. Wonten pasinaon dinten menika para siswa sageta ngidentifikasi pocapan nalika maca nggih tembung-tembung ingkang wonten wacan kanthi judul virus corona menika mangke cobi para siswa gatosaken tembung-tembung ingkang kacetak werni biru lan kuning. Sumangga para siswa dipun waos kanthi permati. Nah, para siswa, saksampunipun maca wacan virus corona, mestinipun para siswa sampun migatosaken pocapan tembung-tembung ingkang wonten wacan. Wonten aksara swara jejeg lan aksara swara miring. Menapa menika swara jejeg? Swara jejeg inggih menika swara ingkang sampurna, isih durung owah saka asale. Dene swara miring inggih menika swara sing wis owah saka asale. Cacahé aksara swara wonten gangsal. Inggih menika A, I, U, E, O. Ing tembung basa Jawa ana rong jinis aksara swara kang lumrah kagunakake, yaiku setunggal aksara swara jejeg, kalih aksara swara miring. Aksara swara O jejeg lan aksara swara O miring. Tuladha aksara swara O jejeg
ana, kono, saka, lara, mata. Menawi dipun wigatosaken wonten tuladha aksara swara o jejer, panulisan aksara o tetep diwaca o. Dene wonten aksara swara o miring, tuladanipun alas, waras, anak, bapak, akal. Menawi dipun wigatosaken panulisan o diwaca beda. Tuladane alas, tulisane o diwaca a. Aksara swara i jejeg lan aksara swara i miring. Tuladha aksara swara i jejeg inggih menika iki, isi, pipi, miri, ili. Menawi dipun wigatosaken saking tuladha menika panulisan i diwaca tetep i. Pramila wonten tembung-tembung menika migunakaken aksara swara i jejeg. Dene aksara swara i miring tuladanipun taksih, tebih, malih, putih, isih. Menawi dipun wigatosaken panulisan aksara i wonten tembung-tembung menika panulisan i diwaca beda. Kadosta wonten tembung taksih menika panulisane taksih, nanging ingkang leres diwaca taksih. Tebih tulisane tebih, diwaca tebih. Kamila kalebet tembung ingkang migunakaken aksara swara i miring. Aksara swara u jejeg lan aksara swara u miring. Tuladha aksara u jejeg inggih menika usada, udakara, sapu, wektu, mlaku. Menawi dipun wigatosaken panulisan sajroning tembung menika migunakaken aksara swara u. Panulisan aksara u diwaca tetep u. Tembung-tembung menika kelebet tembung-tembung ingkang migunakaken aksara swara u jejeg. Dene aksara swara u miring tuladanipun bakul, sekul, tiwul, wakul, gundul. Menawi dipun wigatosaken tembung-tembung menika panulisane migunakaken aksara u. Bakul menika nggih sanajan panulisane bakul nanging diwaca bakul. Dados tembung
bakul menika migunakaken aksara U, nanging U mboten diwaca U, sampun geser dados O. Bakul. Pramila tembung-tembung menika kalebet tembung ingkang migunakaken aksara swara U miring. Aksara swara E jejeg lan aksara swara E miring. Tuladhanipun aksara swara E jejeg inggih menika enak, endah, sate, gule, lele. Menawi dipun wigatosaken panulisan tembung-tembung menika migunakaken aksara swara E. Pamacane aksara E tetep diwaca E. Pramila tembung-tembung menika kalebet tembung ingkang migunakaken aksara swara E jejeg. Dene aksara swara E miring tuladhanipun inggih menika golek, endhog, bebek, mewek, pesek. Menawi dipun wigatosaken tembung-tembung menika migunakaken aksara E. Nanging sanajan migunakaken aksara E boten diwaca E. Kadosta golek boten diwaca golek. Menika nggih dados antarane pamacan kalian panulisan ingkang benten menika dadosaken tembung-tembung menika kalebet tembung-tembung ingkang migunakaken aksara swara E miring. Aksara swara O jejeg lan aksara swara O miring. Tuladhanipun tembung-tembung ingkang migunakaken aksara swara O jejeg inggih menika soto, loro, omah, ijo, ora. Menawi dipun wigatosaken panulisan tembung-tembung menika migunakaken aksara swara O. Panulisan aksara swara O wonten tembung-tembung menika diwaca tetep O. Dados tembung-tembung menika kalebet tembung-tembung ingkang migunakaken aksara swara O jejeg. Dene aksara swara O miring tuladhanipun inggih menika bothok, bolong, dados, gosong, kalong. Menawi dipun wigatosaken tembung-tembung menika migunakaken aksara swara O. Nanging aksara swara O wonten tembung-tembung menika diwaca benten, boten diwaca O, nanging sampun geser pocapanipun. Pramila tembung-tembung menika kalebet tembung-tembung ingkang migunakaken aksara swara O miring. Nah, para siswa,
sampun dibahas babagan aksara swara jejeg lan aksara swara miring. Ingkang pungkasan wonten pepiling saking Putri. Bilih kerep tinemu wonten wajan ngagem basa Jawi panulisan ingkang klentu. Klentune panulisan menika saged nuwuhaken teges tembung lan ukara kang beda. Pramila nalika maca para siswa kedah permati saengga boten nuwuhaken teges ingkang beda. Tuladha tembung-tembung ingkang kadangkala kerep klentu setunggal loro kalian loro. Loro tulisane ngagem o menika nggadhahi teges sakit utawi gerah. Dene panulisan ingkang mirip menika nggih loro. Nek loro menika tegese angka menika. Cara menika carane menika nggih. Lan tembung lintune coro menika jelas beda. Dados cara menika carane, coro menika kewan menika benten sanget nggih. Loro nggih mengaten, loro menika gerah, loro menika angka. Dados para siswa kedah migatosaken supados boten nuwuhaken teges ingkang benten lan klintu wonten panulisan tembung-tembung wonten basa Jawi. Mekaten para siswa pasinaon basa Jawi babagan unsur basa, teks tanggapan deskriptif, aksara swara jejeg lan aksara swara miring. Dipun lajengaken wonten pasinaon minggu ngajeng kanthi bahas babagan jinisipun tembung. Cekap semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.